Hah, betul. Mencuci sudah selesai, mandi pun sudah, tinggal menjemur. Terus dolan karo Dik Pur. Trike sarapan sing warek-warek ning omah dadi yen Dik Pur ngajak mangan, ngomongnya wis makrek. Oke, wis dimulai. Aku sih yo, sik. Watumu rasa ngono coy, kegeden kuwi. Aturane ra ngono. Lah sepiro? Semene iki lho coy. Yo, sokri iki lho. Apa iso nggole ngomplonge? Dicoba sik, rasah kakan protes. Guling. Wis rasa nesu. Saiki wayahku ya. Hah? Iso lico, enak nggo patu pendas yo. Menyesuaikan berat badan, coy. Wis to, iki aturan. Lah, wis memet. Hai, ngono lho carane nguncalke iki. Udah mek, ora enak tenagane blas. Heleh, licet to iki. Pokoke baleni ra trimo aku. Baleni pokoke baleni. Baleni. Baleni piye? Iki ki aturan. Ora gamblis gak pokoke baleni. Yo ora iso baleni. Oh, dancuk yo aku lara cah. Sopo mbalang ki mang? Aduh, warga pendonyo. Warane. Wah. Tuwi iki wis berat iso ngenai ember cat 5 kilonan. Ngawur po nandase gogol. Ayo parani. Ego, ya ampun weh gini. Siapa yang tega melakukan semua ini? Iya, ale wasis. Wah, wow, cukup-cukup jelem kan dhuwur kono lho, nek sirahku. Yo. Paling wiki jurusnya Ultraman nyasar ngene ndas mugo kok. Masa jurusnya Ultraman nyasar plok? Ya wujudnya raimu kaya monster, dadi yo diserang kok. So kaya monster lho. Gagahe koyo ngene kok. Ya Ultraman to aku. Yo yo. Yes, ayo Ultraman wae. Mbok ayo, ning aku Ultramane yo. Yo yo. Topeng cikun pret ning tas. Yo siap, Bos. Wis to kok. Asik iki kok genai. Yo yo yo, yap lo. Cacik. Oke. Yo kok kowe Ultramane, aku ambil kampret musuhe. Cacik. Hehehe, asik, akhirnya dadi Ultraman, cacik. Oke, sip. Kostumnya tekor gini gitu, bro. Nyurah masuk, toh. Sik, tak mikir, sik. Oh iya, aku reti. Mas, toh, ayo melu aku. Eh, kok, melu aku, kok. Udah aku piye. Es, buat sampah, kono. Mas, ngeliat-ngeliat, gini. Lo ngalah. Dan bodi entek, gincu entek, udah ya entek lah kok belalas tok barangan ya entek. Rapopo wes enak emeng suyat timbang bono. Kira cocok, kuwi ora. Kayu ora cocok, seneh kae. Kae. Cocok kae. Paham to, eh? Kas loro, sarung loro, sempak siji. Wes, gak cikun. Ini suya di padoni wingo. Padoni nyapon neh, lha wis ra kangge lho. Wes gak cikun,
rasa kakek alasan ora kanggo piye to? Nyatane lho ora dienggo kurdi pepen yang suyat. Iya jane. Wis, sikun kok. Wah, iso aku lho. Piye pratarmu? Iki aturan, tek bantah ae iki. Wis ki sikun. Temu tak emas metu. Alah lek. Bucain potoron yo ngono kuwi to, gangkai. Bolong buri ra titen. Skak. Hongkoe. Waduh. Gi. Iki iso blandang ora rajamu iki. Sik to. Sik to. Oh sikilku, yo, plikatan. Yo. Piye to maksudmu e? Gabyang nang biar lo. Sik to. Sikilku sik plikatan iki lo. Waduh. Apane ambyar. Lene yo, tuh. Anu yo sik undang-undi lo iki, Mang. Huh? Undang-undi kletramu iki, wis bohong kebarang malah mbok pancal papane. Lah piye lo? Jenenge bencana alam. Ditratene wis kakrala sugih. Ya iya. Temen ngene to. Blangkrah joke gelem nyauri. Bari tenaga ngono iki. Du. Wis siap? Wayahe ninu. Damput. Udan-udan nekat ubah-ubah iso ilang lho. Sopo mbabet mau? Mangsa aku mau pas ubah-ubah rata watak ke mantra sulap yang tak bisa hilang ya. Sempak kali ngeredit lagi oleh rong sasi ya silap. Yuh, nukok kena. Wes yuk, mulai yuk. Aku karo kampret musuhe, kowe lakone. Oke, cacik-cacik, aku lakone yo Ultraman. Heh. Wis gek telangkupno topengmu. Ultraman ki bagus ra mbrongges kok. Oke, cacik-cacik mbrongges. Ayo ge dimulai yo. Gas. Gas. Bersiap-siaplah monster-monster kecil. Yuh, so nyaduk tenangan lho, piye maksudnya ini? Mau teraman lho, ya tendangannya keras toh. Ayo, mulai nah yuk. Set, cedet, cuma balik panggung. Pecah, pecah. Musuh yang tegok, ada banyak kabeh. Tapi bro, awaku ya remek kabeh. Oke, Ultraman, ilmumu terlalu tinggi. Aku akan kembali ke planetku. Akhirnya kau mengakui juga kehebatanku. Jangan sombong dulu. Sebentar lagi kamu akan melawan monster besar. Dia adalah gabungan gorila dan babi. Tunggu ajalmu tiba. Ora genep sesasi leh mularen kerja, terus kocok kaya ngono dapurung eh. Langsung menek leren kerja ya ngono kuwi, Bos. Ternyata kalian monster babinya. Ayo mari sini, serang aku. bang baik jo teman-teman anak bojo. Ada wong kaya ngono. Aku dulu, apa kamu yang nyerang dulu? Ayo. Kamu dulu aja. Mano? Gedawung edan ngono nekat bombong ae. Bersiaplah. Tongkat langit. Ekal negor.
aku bener tanpa piutan. Warung. Cek bayi api jenotok suwe ya. Ampun ampun. Ampun ampun. Sudah. Untuk pertandingan sengit pada siang hari ini dimenangkan oleh saudara Ultraman. Huh? Ultraman siapa? Gogo. Ultraman Gogo. Ya sel patak mungkin waras pora. Yo tolong aku lo. Loro kabeh awakku. Ya bos. Begini Ultraman, kamu sudah berhasil mengalahkan kita. Sekarang tinggal 2 monster jahat lagi. Di pos kamling ada 2 orang. Pos kamling? Siapa itu? Saya kurang tahu Ultraman. Pokoknya dia sangat meresahkan warga, Pak. Kowe minggat. Mana aja kowe? Aku lagi golek monster iki. Ultraman, ya. Jangan dirongokkan si Joko ini. Udah, berangkat saja cari monster itu. Ya, 2 orang. Baik, Ultraman, ke sana. Ya. Apa itu? Gogok, Bos. Apain dasmu yo? Aku loro kabeh yo. Wis, udah. Oke, kontrol. Kok sih cepet ginah geger gede nih yuk. Mangsa mu ora kesel kene duwe awak gede koyo ngono. Amat kene iki. Sekat. Mudar we. Oh, arep mlayu ndi? Sisi tuh. Nek gamplok yo. Heh, nyapa pelayan? Wes ora salah sene. Arep mudar mesti enek polahmu e. Lho, enek gamplok. Jalan rene yo. Iki lho enek bantuan sarung bekas ket anu desa. Oke, yo to tuh, mulai entuk rezeki. Wis, sakeng kowe, ali bahas. Mas iki sih. Kapan menang kowe kru bual balung untal rajamu kuwi? Sabar to. Ndi sarunge, Blok? Kene. Sing kuwi paringno lek pletuk, Pret. Sing lek. Wah, ya cocok iki. Merek mahal. Merek duplik. Huh? Enak tuh. Masuk, Din. Tapi tinggal yang isu ya, Din. Ayo, kesuaian ini so kacau yuk. Tunggu ayo, sementara aku tak boleh sih. Ya, jadi dulu ya. Wes gak ayo, dadakin aja kaki. Balik ini itu ya. Murah fokus aku enak cacah emang. Sowi mentoyat, jat leh muadu sih lo mbok sambi nyapo. Alah, sasato nyambi dik, diumban sak dari lo lenyap. Kok iso lo, sapa sing nyolong? Alah mbuh, kowe ngerti, sing paku sing paling anyar kayak sing ijo, lenyap. Alah lek, lagi saiki kowe nganggo sing ndi? Jangan-jangan ki ora sempakan. Lah pura gondal gandul toyat, ya. Gondal gandul ya malah guri toh. Aku nganggo sing abang lho, enak jleret ijo. Sing kuwi prawes rada sesak toyat. Ngapa terus gelem nganggo sing gambare gajah kae? Kae wis kablong pur, karet-karet wis melur. Wis kae ayo malah bahas persempakan. Kak, mudar-mudare wis arep alasan apa nek? Mau rulas alasan ae. Bongko-bongko. Duh. Sik to, sik. Sik ya, Dik, enten ana kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masalah
api sarunge. Ya iya to ya. Nang desa kok. Iya to. Benak nolemu gambyok ana lho. Karo sipur. Nyantim biok. Sorry bos. Sarungku yang karo Dik Pur kudu sarung ngenean CJ, sarung sing kenyil-kenyil ngono. Huh? Eh, sing tak takoke ngene lho. Jam piro lemu babit sarungku ki, Mas? Weh. Babe piye to ki? Piye to bathukmu kuwi to? Sarunge sapa sing kok babe iki, eh? Sarungku to, gunane sing mambu sabun, cek teles-teles to. Lah yane jenek kecret-kecrete sithik. Iku mbah-mbahan to, Yap. Lah nek ora, prakelingane pas edhe ngrunduk ning Hotel Lestari, sarungku kaya iki. Jet. Iya yo. Pantesan aku mbaten. Iki lah sing kok nggo pas ngrunduk kae to iki. Sing gawe lho, cah piye-piye. Kamplok karo kampret. Jari bantuan ke desa. Ya wis ya wis ya wis. Engko balekna nang omah. Aku tak hilong-hilong sik karo Dik Pur, ya. Weh, arep nyandi weh. Taman dong, padakne kowe mbekepi tongkrongan. Suyat, ayo to. Slak udan iki lho, banjir. Oke oke, Dik. Iya. Hah? Wis gak ayo. Oke, malah dibubrah to. Ora karu-karuan iki. Enek Suyat ki mang lho. Dadi ini ora konsen. Eh saya meleni nae. Bisa nae. Alah. Komplo, komplo. Iki to kira-kiramu ini. Siap, Ki. Ayo, wis e. Wis sesuai nih, telung langkah mati we. Oke. Kudanya lompat sini. Danyang percile, sekat. Wis arep negiar-negiar nanti we. Bongko wis saiki. Se. Iki. Opo iki? Kotor nih opo iki? Dunia sudah bosan melihatmu. Kalian menyerah atau aku hancurkan. Dunia komposisi. Leur bual baul lain go. Ses. Entahlah dengan baul. Kalian perlu saya binasakan. Yo. Duh, kerik. Tunggu. Bongkok ya rasa no. Kerik kok, kerik lah. Saidan. Kucuk apa itu? Korong mas, tadi tendang aku tengku. Syukur, salah ini tidak. Ora lo, singongkon rupamu dah dia ini sopo ye. Ino kemang aku dah Ultraman lo mas. Dari kancil, ni kena akan monster ni mau. Dek, yang kau ngunu tu cerita itu emang. Ini kok kita berdua wis menyerah melawanmu. Tapi ada dua monster jahat lagi yang perlu ditumpas. Bang. Siapa? Dan di mana? Ning taman. Monstere lanang karo wedok, jaketan lepis karo kocolan. Nggih, mbah nuwun. Ayo. Wes. Muso sapa kae mumet. Saya bali nek. Sudi. Cekak 5 jam ora bual-baul e. Mulau. Urung iki lho. Ayo. Walah toya, ya tek yo ming sito ale belike. Ngono cilok meneh. Aku lho ketesuk urung maem luwe lho. Lah piye lho Dik, mosok yo arep maem dhewe. Aku wis maemok ning omah. Ciloke ya. Ya wis nakno. Suapi. Nggih Dik, wis to ditelaten ya makmu pentol yo warek-warek. Aku kedhiyen yo ngene iki kok. Hentikan kemaksiatan kalian di bumi ini. Atau kalian saya hancurkan. Alah, Le, sasi apa to iki? Wis karnapal-karnapalan. Cot. Iya to kacukmu iki to. Dua monster lagi yang lali. Bucain potoron yang ngono kuwi to, gang-gang. Bolok. Apa itu? Ayo. Apa iso nggoleng omplonge? Ora mek.
ora enak tenagane blas. Sik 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 piye? Kamu dulu aja.